Oh.
kae kudu duwe tekad-tekad dhewe manembah ngersane Gusti ngono. I P wong urip pi prasaja wae tak kandhani wis anane ngene ya wis dilakoni ngene ngono lho tak rasane konekto ayo ben lo nak perkara mobil lah pokoknya mobil lo kasih digerek putungmu kan karena mobil lah karena ayo jenengnya mobil karena mobil plastik nah yang penting ini ngene lo wong omah-omah ku nek podo nerima nek ku kepenak ora sah gayo sing ngono neko-neko kowe iki ngluwo iki gaweamu apa belanjamu piro kudune ngono aku ya wis ngilo wong aku ora tau nyambut gawe gaweane kowe ora sah ngilo kowe iki wah medeni nek ngilo ah rupane wis malih ngono kok kowe aja menyek karo sing wong ngene-ngene iki saiki produk saiki wis ora metu metu saiki metu jedul ngono ayu metu sing lanang ya biagus iya sing elek iki saiki ora ana ngulang ya getung jane malah pilih lahir saiki biyen kuwi jeneng ngono mung dicokke dina pasaran tamiyem pamane ngono sadiyem pamane ngono nganggo jem kabeh ya pokoke anggere dina ngadiyem dina lahir niku ya ngadiyem mula ya pripun ya pripun apa-apa saiki jeneng putuke nganti ora apal saking dawane ora umum ha ya mergo kemajuan zaman kok. Eh, ngene tak kandhani. Nggih. Iki kowe tak bedheki. Kowe yang iso bedhek. Mengko kowe tak wenehi duit. Nah, bedhek apa? Kaya ngono wae kecil nang aku. Oh, ora timbang akeh duit ngrasane wong. Iki aku tak nyanyi kok bedheken. Nek panjang kowe pinter. Ya ya ya. Iya ta? Heeh. Lagune gampang. Wong. Urung tau. Emangat njeplak kowe urung kok. Banter men kaya megah. Ayo saking kowe kuwi kok wong iki ora sida mumun lho. Oh, urung budhek ta? Wong ngagek swidak pituk budhek. Bapak pocong. Bapak pocong. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe. Ngopo? Aku ki arep nyanyi engko nek wis rampung tebakan iki ki apa ngono apa rek iso. Lah ya niki aja cangkemmu. Lho ya megah. Oh lagune ngono kok. Ya diganti teng cangkeme ngono. Oh. Bapak pocong cangkemmu meme alah. Cangkeme marep menduhur. Oh sabamu ing sendang pentlakmu lambung kering. Kan omah si pocong muntah kuwaya apa. Lah kaya ngono e kecil. Oh, elah kecil apa iso. Lah cili. Ngerti apa ora? Ngerti apa kuwi? Kuwi wong gowo klenting. Klenting ae cangkeme rak ning dhuwur. Heeh. Terus dindet ta? Heeh. Lambung kering. Kering. Terus tekan omah. Nang omah disokke kuwayane banyune disuntak. Kok boleh banyu ning sendang le, tekane kok ngono iki kecil le. Rumangsamu aku. Nah. Nah. Kurang marem. Bapak pocong. Bapak pocong meneh iki dudu watu, dudu gunung. Dawa kaya ula. Landhesane amung wesi. Yen lumampah si pocong umbar swara. Mudhar kowe ra iso kowe. Aku kaya ngono iki genahku tak cilik dek wingi sore ngerti lho. Lah ngerti tenan apa ora? Apa jajal? Sepur. Sepur kae duwa kok. Kaya ngono. Landesane wesi. Real iki ya. Lah ya real kae ra wesi. Kae mesti nek mlaku kan kukuk. Kukuk. Kowe lah malah apik kowe no karo sepure. Ora enek sepurmu ni kok kukuk ya apa enek. Lah piye mesti sepur piye? Ya ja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 j
Landesane kuwi awase. Pisan kas. Oke no. Tebakan. Tebakan kowe meneng wae lho. Engko nek ngerti aku kelangan duit. Bapak pocong tanpa balung iso ngacung. Sabamu ing guwa mlebu metu gawehane. Yen bar kanggo si pocong gak duwe daya mudhiar iki ra iso kowe.
Iso ora kowe. Kaya ngono kuwi ta. Iso ora? Kaya ngono kuwi mau ta. Heeh. Aku yo wegah. Lah kok wegah? Saru kok kaya ngono kuwi. Saru piye yo ora. Yo saru. Wen. Dagil lan kok saru, ora saru. Piye piye? Bapak pocong nah. Tanpa balung iso ngaco. Lah kuwi lho ngedeni. Lah kok ngedeni? Tanpa iso ngaco kuwi mau. Sabamu ing guwa mlebu metu gawehane yen bar kanggo si pocong gak duwe donya. Lah ya terus lemes kok. Lah piye? Lho, kaya ngono kuwi ora saru gak aku. Ora kok saru iki lho. Kowe ngerti apa ora? Wis, ora ngerti? Ora ngerti. Kuwi mono wong rokok. Udah pilih rokok kok iso? Loh, rokok ku ya tanpa balung ini iso ngacung, rokok di balung ora? Ora ini ra iso ngacung ora ana rokok melengker itu enak ngacung sabamu yang gua ini yang cangkem nah gua ini cangkem gitu mlebu metu gawe aneh dudut tokno dudut ono kuwi. Lah iya. Nek bar kanggo si pocong gak duwe daya tegesan. Tegesane dikapan? Lah tegesan wis rampung kari cilike diguwak. Ora terus mak klimpruk. Apa ana tegesan diguwak kloget-kloget mau enek. Wong rokok to. Aku tiwas dek. Lah ngono mbok pikir adoh men. Lah ora lek ngono aku lek medeni lek mlebu guwa barang kuwi kok rumangsamu. Lah wong udut ora. Oh. Saru, ya ora saru. Ya ora ngono kene ya urung tau krungu dadi kan ya wedi. Ya nek wis krungu ora tak bedheki kuwi kok. Enak men. Bapak foto. Ayo Mbak Palno. Ora. Eh. Dowo. Alah gedhe dowo apa? Ora apal mbok wis. Ya wis, wong aku ya mung mbok menawa nek dibedheki neh ngono kok ya. Ora, kok suwe. Nyanyi yo. Dilanam. Ah. Pengen apa iki? Rondo-rondo, telas apa piye ngono. Ayo batal apa? Lah iki ning kene. Ya wis kono manut-manut pas manut kliwon iki lho. Oh, ana kendang ta? Bocah kendang jare tangane loro kok malah kendang. Ya ora apa-apa. Rek perkara kendang aku pinter no. Pinter ngapa? Ah pinter kedol. Dia wingi disungduk montor no bocah tiba no. Sapa? Asih ngendang kuwi. Lah ya wong goblok kok numpak montor kok ning tengah dalan. Lho lah piye to nek bangjo ra ya kudune mandeg. Kuwi ya pas bangjo mandeg ewadene disuduk saka mburi ki alangan. Lah nek pengen slamet aja ning dalan. Lah ning ndi? Turut kalen ra aman. Weh, numpak kendaraan malah ning anu. Lah nek ra ora ono sing truduk. Ya. Karo adus wong piye. Kowe yo sing anu yo. Pelak, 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 pelak. Aku nak sering dulu lah iso. Yumi? Ana bojo kok. Yumi. Yumi. Ngamboroe. Eh. Ngamboroe. Kang teme iki cocokno kalo gemung. Lho kalo ana duwe barang lho. Lah iya. Wah. Pelecehan iki. Ayo. Ayo engko rada teles. Ayo. Ayo geles kowe. Oh, saiki. Nah, ngono kuwi. Suaramu jan patut dibel. Ah, iki wis ngremuk. Bebasan. Bebasan tanpa Angrabasin meko mandong
Yeah.